lagi kulit no sari. Iki lo iki wajib lo tadi total pinte suguhan kong sepuk pinte. Aki kulek no salin iki lo iki wajib lo tadi total piti sukuan kang sebu kemes sembuyu. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindan kok dengaren meruput mak iki pancen tak gawe meruput kok nak iya mergo iki mayangan oneng kantor DPRD provinsi iya awak dhewe atur panuwun karo panjenenganing para-para ingkang kawogan sarta para-para ingkang lenggah ana ing kantor DPRD provinsi iki utamane panjenengane Bapak Ketua DPRD DIY panjenengane Bapak Nuryadi SPD ya Wakil Ketua DPRD DIY Bapak Huda Triyudiana ST Bapak Anton Prabu Semendawai SHMKN panjenengane Bapak Suharwanto ST ya uga panjenengane Bapak Haryanto minangka dadi sekretaris DPRD DIY lan ketua panitia wayangan panjenengan Bapak Budi Nugroho SHMM. Oh iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ngarep kowe mau takon kok tok gawe meruput. Iya. Pancen nek ning jaba-jaba, iya, kowe karo aku kulino wayangan sing gayeng-gayengan no. Iya. Ning eneng DPRD iki iso ditonton. Iya. Sopo sing seneng gayeng-gayengan lan sopo sing pancen lahir batin tresno karo wayang delok lakon. Oh ngono ya mak. Ya wis mbok elek mbok apik awak dhewe mlemo lementaske ning sing baku lakone lakon sing baku. Oh ngono. Iki Bagong ora nganggo training. Ora. Iki tak delikke Bagonge. Iya. Ngono ya. Iya, malah pelinge bapak-bapak panitia. Ya. Lakon ki mengku tuntunan, tontonan, tantanan lan tantangan. Ya, mula iki didhawuhi supaya limbukane ora gladrah kakean sing baku critane no. Lah iki aku malah seneng. Kadang kala ya sok ngoyo ngene iki ya, Mak. Iya. Wong kadang kala awake dhewe ya sok malah sosok ya wis mulai rada piye ya nglepeh no. Ya. Lah terus iki do njaluk lakon terus ngawur-awuran. Heeh. Semar mbangun gedung kesenian. Bagong ngecor dalan ayo lek pecah ndase dalange. Heeh. Ya pancen bener ngono ya, Mak. Iya, mula lakon iki jane ana sing baku, ana sing pakem kaya ngene iki. Mula awak dhewe matur nuwun banget tanpa pepindhan dene panjenengane bapak-bapak sing lenggah ning DPRD provinsi isih kepareng nguri-uri kabudayan. Ya, nguri-uri kabudayan kepareng gelar wayang ana ning halaman DPRD provinsi DIY kene. Ya. Kanthi ujug nok kejaba ngleluri marang kabudayan Jawa, ngleluri marang seni budayane awake dhewe. Ya. Kadang kala ra isih ana ta nok lapisan masyarakat sing wedi mlebu halaman kantor DPRD, wedi utawa kikuk mlebu halaman kantor DPRD, janjane ora kaya ngono. Iki milik masyarakat bersama. Ya. Ana ing kene lenggah para bapak-bapak dewan sing minangka dadi aspirasi ning para warga masyarakat. Ya. Sing menyuarakan hati masyarakat tinampa dening para bapak dewan lan diaturake dening para pemerintah-pemerintah sing lenggah ning pusat. Ya. Mula aja wedi aja pekewuh aja ora kepenak. Iki kabeh nggone masyarakat nok. Ya. Nek ora ngono ndak ana jarak antaraning para bapak dewan karo warga masyarakat. Tetep kudu manunggal tetunggalan nyawiji iso mujudake negara ingkang kuat kukuh bakuh sentosa. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Mula aku matur nuwun dene isih dilanjutke. Iya. Nggone wayangan setahun sepisan nok. Iya. Setahun sepisan wayangan apa Bapak Dewan do ora kuat. Ha iya. Ya mestine ra ya kuat ana nek urunan rong kilo dengkulmu mlocot ora. Ha ya kon kudu ngono nok. Iya. Aku mbiyen wis tau tate matur. Iya. Wis bola-bali matur. Aja kok ming wayang, ning kene iki ya ketoprak ya ora apa-apa. Ya. Wayang wong ya ora apa-apa. Pokoke seni kabudayane wong
ngayu Jakarta kuwi kudu diuri-uri lan dilestarekake. Lah kewajibane sapa? Ya panjenengan-panjenengane kuwi. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Mung aja sok anggere pidhato kok nuwun sewu. Mari kita lestarikan, mari kita uri-uri budaya kita. Nanggap ra tau. Ayo wis sira. Cilaka ta, Nak? Iya. Ning nek piyai-piyai iki ora nyatane biyen wis tak aturke. Jaman semono nek ora kleru sing bibiti ning halaman iki ya. Nuwun sewu, Pak. Pak sapa, Pak? Nuryadi. Ya kaya kala wau paring pangandikan. Heeh. Awak dhewe udakara wis ping 7e luwih nek sowan rene, Nak. Ya, wiwit saka ning anu lobi kono kae nganti tekan ning kene iki wis bola-bali. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Tak suwun supaya tetep distarekke. Ya. Sesuk nek awak dhewe ora iso sowan mrene, wayangan ya ora apa-apa, ganti dalang ora masalah. Ya. Sing penting halaman DPR dikene eneng wayang dienggo mlumpuk para warga masyarakat. Ya, pancen kudu ngono ya, Mak. Iya. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Wis entuk apa jenenge iki lampu kuning saka penyari bapak-bapak. Ya. Mau aku ning lobi mau ya sedo rembugan sesuk taun ngarep ya ndak. Dicekat-ceketke. Oh iya. Ya mlumpuk-mlumpuk ora apa-apa. Heeh. Teras DPRD kae iki ya kanggonane masyarakat. Mula do neng kono ya ora apa-apa. Ya. Ning ora nguyuh sak nggon-nggon. Ha iya. Wong ngawur terus do nguyuh sak nggon-nggon. Ya ora dadi ngopo kaya, Mak. Mangsane ya wis kaya ngene ya ayo. Donga bareng-bareng muga-muga terang, Nak. Ya, muga-muga terang. Heeh. Semengi terang iso dinikmati pergelarane. Ya, pancen ngono ya. Matur sembah nuwun. Mula iki ayo dicekat-ceketke. Ya. Iki critane kakersaning bapak-bapak panitia ngersakake nek ora usah gladrah-gladrah, butuhe mengko lakone kecekel tekan bubar. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Ana nawala apa ora? Sementara iki durung, Nak. Sementara iki masih sedang-sedang saja. Ya. Masih santai-santai saja. Landai-landai. Ya. Ning iki ana nawala siji. Ya. Saka saking sate ayam Padamara. Jalan Mataram nomor 11 Yogyakarta, spesial ayam kampung. Oh iya. Edan iki. Nyuwun kembang, tembang kembang rawe kagem keluarga besar sate ayam Padamara Sidomoro Yogyakarta Magelang Klaten matur nuwun. Ya. Iki uga dirile langsung streaming Dalang Sena karo PWKS Live nek ora kleru. Ya. Matur sembah suwun tanpa pindhan. Mula mau Pak Nur paring dawuh, sing nonton ora ming ning mapan ana ing pagelaran kene tok nanging ning jaba-jaba ya padha nonton, malah luwih akeh sing padha streaming ya, Mak. Iya. Streaming nganti 20.000 penonton, minim-minime 15.000 penonton kono. 15.000 penonton iki kaya wong delok bal-balan. Ya. Nek dilumpukke ning halaman kene iki ora cukup, bludak tekan dalan kono. Oh iya. Ya bener ya, Mak. Heeh. Mula ayo iki dadi pratandha yen to pancen kantor DPRD lan para bapak-bapak dewan silenggah ning kantor kene iki peduli marang seni lan budaya ya, Nak. Ya, pancen bener ngono. Heeh. Ana sing nyuwun lagu kembang rawe langsung dikasih saja, Nak. Iya. Ulasan dadak werna-werna. Iya. Sapa sing arep kepareng nembang kembang rawe? Ya langsung wae gandeng sindene. Oke. Mbokong loro apa mbokong telu? Iya. Mbokong loro mbokong telu terus digelepungi terus digoreng, Nak. Mawur sinden kok digoreng ora. Ya. Ya. Diaturake sapa, Mbak? Saka iring kene wae coba, Mbak. Mbak Agnes, Mbak Ika. Ya. Karo Mbak Wah Ayu. Oh iya, Mbak Ayu. Dinggo keseimbangan. Heeh. Nggo keseimbangan. Wah ya. Sinden ki mung gumantung karo sandangane kok ya, Nak. Iya. Iki sandangane nganggo lep-lep. Iya. Kaya sandangan manten. Lah iya ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Apik-apik ya, Mak. Elek-elek. Iya. Iya, monggo kek ndang jumeneng, monggo. Kaya wayang golek. Ya, jumeneng. Heeh. Dibawani wong telu didum. Ya. Wong telu didum dibawani. Matur suwun.
Jare ora imbang, Pak. Nggih. Jare ora imbang. Lah ya wis pok anu. Paket komplit niki. Oh, nganu sapa? Ika tengah, Ika. Ika tengah. Oh, tengah. Iya. Ika iki rada cilik awake. Hah? Awake rada cilik dadine sing tengah iki sing enteng-enteng. Iya. Iya, Agnes iki arep cendhik ning daginge akeh. Iya. Monggo. Oke, Agnes. Langsung dibawani. Sinom Grandel ku mlebune kembang rawit di apa jenenge di gedruke sih? Ya, monggo dados. Kalau mongso gedruke gerakane padha ora dhewe-dhewe. Ya. Saka Mbak Ayu sik ya ora apa-apa. Saka dres iki kita. Iya. Bola Bali. Heeh. Ngaten mawon, sesuk ki Bapak panitia ki ngrubah jadwal. Ngrubah jadwal piye? Ya digawe jadwale ora pas jadwal Desember utawa tiba ning Juli apa tiba ning Agustus dadine ora ketekan udan. Oh iya ya Mak. Iya niki wis ketekan udan ngene iki pendak-pendak dek mben yo sowan mrene yo udan deres sore no. Iya. Nganti nyemplokke tenda tamu. Iya. Saiki tiba Desember. Iya. Ya mula ndang kala ngono sing sasi-sasi ora udan iki diturahke dienggo DPR di provinsi. Lah ya endi DP-ne kok ya? Iya. Monggo tak matur Pak Budi Nugroho ketua panitia. Lah iya. Mangga diaturaken, Mbak. Ben ngelekar ning ngarep salon. Mas angin biyen. Agawe. Ya. Mas angin. Agawe. Rucite gale. Tapi sak tenane penontonku iki wis anu, kangen karo lakon-lakon sing serius ya nok. Ya. Tenan kok. Heeh. Buktine mbiyen dek jaman eneng KR kae. Ya. Didhawuhi supaya Broto Yudha saka Kresna Duta tekan Duryudana gugur kae. Pungkasane pas lakon rubuhan Duryudana gugur ki wah jalan aspal nganti macet total. Ya. Tegese asline do seneng karo lakon-lakon baku. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Mula kudune diselang-seling saiki iki. Ya. Lakoke lakon baku terus lakon gojek. Iya, aku ki lakon gojek nganti kentekan lelucon nih. Iya. Nganti sok nanggap wong edan barang aku. Wah, wow, kae. Yo. Lara. Yo. Kangsi natya aku wis ora arep ngucap sembrono kok no nemahi tenan. Nemahi tenan piye? Dek jaman sindenku do meteng. Heeh. Tiwik meteng. Tiwik nglairke Genti Orisa. Ya. Orisa nglairke Genti Ika ning dilalah Ika ora dikeparengake momong putrane. Iya. Lah bareng Ika pas meteng aku clebang clebung sok bar Ika ge ayo. Lah kok tenan? Panjenengane nedeng hamil muda. Oh, ajan. Wah kuwi dikepras enak banget. Kok sik to? Krungu apa? Kelapa muda. Hamil muda bosok. Ora krungu kok ya, Mak, ora. Ya. Umpama munduta Barayu sesuk Prastiwi meteng ya.
bareng metu black roti. Rock me neng jala ni ti temah kunjing dikedruk kesek mas yuk monggo. Yeah.
90. Wis kepareng ngaturake kembang rawe ya nak. Ya. Luar biasa. Ono ya mak. Iya. Ah wis rada trenceng nak. Ya. Rada tertrenceng ning Anggris ngene iki wis angel diatur sing arep wis ora gelem linggo. Ya. Yo. Supaya kabeh prisa gandeng bapak-bapak saka DPRD Provinsi Kili ngaturi pasugat namayang kagem masyarakat akeh. Sing ngarep linggo. Ya. Sing mburi mulih. Lho. Anu ngadeg. Ya. Matur sembah nuwun ya. Alon-alon ndak nglinggui sirahe kancane. Ya, mong ngono ya, Mam. Men padha dipresani kok nak. Ya, pancen bener. Lah iya. Bareng uyuk-uyukan ngono kuwi ya ming areng ngendheke bokonge angel ra jamak-jamak. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Wis iki wis diparingi iki mau mbok menawa ming go nyiram. Ya. Kersane Gusti ming disiram men ora bleduk, men ora. Katon nek dienggo lenggah ki iso marai apa jeneng kuwi? Anyepno. Ya, pancen bener. Ya, iki uga ana nawala meneh saka Bapak Alim Suryono Pontianak. Oh.
edan buat keluarga di Sagan minta lagu lali janjine boyo sing kebareng nyekar neng kene diserat Mbak Tatin Lestari Andayani. Yo Tatin yo wong lurutin karo Mbak Iin yo sisan yo mak yo karo diperkenalke para kadang-kadang PBKS yo Mbak Iin iki karo sobat ngebiar karo sobat ngebrok no sobat ngebrok yo alon-alon yo podo-podo piyai kulon progo iki tak jodoke dadi siji sing siji piyai Sentolo sing siji piyai Kali Gesing yo ning sing siji cilik siji gedhem ha siji cilik siji gedhem mulane awakmu iki kendok anu sudanen ora saya lemu iya iki ora saya lemu meng klambine gegeden kok ha klambine sing gegeden adi cilik dijitet disekeng digembosi sik wae endi ana anune ha sing marahi gembos ngetake ana endi ja ngapa digembosi ora ana pentile kok digembosi iya ayo dibawani sing piyai sing bawa Tatin ya ora apa-apa engko nek baikin durung apal bawane ben Tatin sing bawa ya nggih ya dina ya dina minggu kang ta kok ana swara sing beda mau. Ayo Tatin kuwi kuwi nek nyuwara seru rak karo ngono. Aku ora krungu e. Oh ayo. Oh lah ya wong kowe iki terkenal budek kok ya. Lah ya mulane lah apa to ana swara apa? Ki mau apa? Wes kowe nyuwara mau lho, Mak. Ngono kuwi. Sapa sing muni? Ayo kowe kuwi saka kowe. Aku ora krasa metu ya apa-apa e. Saking gedene iki nganti ora krasa. Wow. Kayak penggemarmu kayak ini. Nggih. Angger kowe nyanyi mesti dai ngono. Iya. Ndira ketok e wong sing nang endi ya? Lah wonge biasane iso joget-joget petakilan kae kok. Lah kene ngene ora. Oh, halo bro. Iya, tertib ya. Wah, ya jelas kae. Sirahe wis ngeling-eling ngene. Kae kae engko nek ra kuat tak nglekar ning ngarep salon. Ya kowe iki penggemarmu ya rada sliring ngono kan. Ya termasuk penggemar jenengan kok. Ora wae kae nek pas wayang mulai dek iki meneng wae ora gatek kene nek muni limbukan ora langsung ngadeg apa meneh nganggo tembung Tatin langsung. Kok iso ya Pak jenengan? Hah? Kok iso? Iso lah kowe meng gampang kok. Iki dilebokke. Hah? Oh. Coba. Oh, menamu lebokno ngene. Awane. Mangane sing endi? Apa nggon aku sing tak lebokke mangan. Lombain. Kowe lombain ki lho. Aku ya ora iso. Arep dileboni Pak Senae lho. Eh, wong kowe kok Iin ngopo ta kowe iki senae tok lempar-lemparke ora? Ayo kan Mbak Iin wong anyar nek aku wis paham ngono ki. Oh ngene ki meng ngene ki ya jelas wajar. Iki tangane ditek ditekuk. Niku kabeh dilebokke niku. Ayo. Jasal Mbak Iin, lebokno. Apa kowe lho jajal kowe lho. Piye wi mau? Ya aja ning kene kok ya ora iso aku ning kene. Latihan sik. Kowe belajar ora sembrono kuwi. Tak kira ora iso e. Oh iso. Dalang apa-apa iso. Cepat mong lali yane. Apa ta? Ora apa-apa. Ya apik ngono kuwi sing jeneng sinden kuwi kudu iso merakati ndudut atine penonton. Dadi nyuwara barang kudu digawe semesra mungkin.
sok cantik. Ya ben ngapa ta emang kan aku cantik. Waduh. Wah, sudah. Kenapa? Enggak apa-apa. Enggak kenapa-kenapa. Kamu enggak percaya kalau aku cantik? Percaya. Nek dandan pancen kowe iki aurane jedul. Iya. Nganggo klambi Jawa nggo gelungan ngono kuwi tatine sapa piye ismene sing ngarani Tatin Ayu? Kabeh nyebut Tatin Ayu. Ha durung ngerti asline kok. Asline ya apik ayu. Delok nek nang omah. Wah, langsung. Penggemar kuwi langsung do kecewa berat langsungan. Nang omah tangi turu to. Wis. Tangi turu meng nganggo sarung kuwi disuwelke nggon kene iki. Ngelik tangi sok amben. Ngapa lho gayane sok ngono. Ngeri. Aja dotok bayangke menan. Asli elek tenan. Ya orang nganggo tenan nek elek lho. Lah ngeterke anake raup, rekae nggo kudung kleru serbet. Ayo. Tekan sekolahan ya ngleleng ae. Ya kuwi iki kudung jaman now. Ora. Rekae anak selak kesusu ngeterke anake, anake selak telat nyaut kira kudung dipeniteni bol serbet monggo ana anguse barange. Takon ibu Tatin kok ngagem serbet? Ndak, ini kan model sekarang. Iya, memang itu model zaman sekarang ada angusnya itu loh. Angusnya dengkulmu melocot. Iki baleni ora mau. Terus ya. Terus ngendi ya? Saya aku lali ya, dadak dijak omong dalange, dalak omong wae dalange. Loh, arek omong apa? Ora omong. Senengane bareng-barengi lho. Lah kowe nek ora dibarengi ya menesu ae. Ora nesu. Lah iki nek nembang dibarengi ngene iki ya dadi ra cetho no. Ra tek. Ya. GR kowe sik ngeploki kami wong selip e. Lho. Lah apa-apa wong selip ana sing seneng imbang ora lho. Timbang ra ono. Wis tok jak Bali wae tin ngono. Tok keke teras kaya anggere kowe liwat terus, Dok. Kowe metu ngeslah motor ya dhewe langsung. Wis pokoke kaya ngleleng kowe. Iya. Pinter. Pinter golek alasan. Pinter golek tatasan. Alasan. Apa emang? Wis tak teruske kowe iki senengane sok tau kepo. Ya mulane rasa omong nek ora gelem dijelaske. Kepo. Apa kepo? Kepo ya. Apa? Kepengin tau. Kepo. Aku wis dong lagi kata-katane bocah-bocah kuwi saiki anggere ana tulisan kepo. Anakku anggere muni tak takoni arep ngopo enok? Kepo bapak iki. Oh nek sing kuwi kepo iki ingin tahu. Nek sing tak kepo lho ngono iki. Tak kepo iki tak kampleng jajal ye kowe kene jajal. Beda ya kae. Tak kepo pancal tenan. Kok le ngompet to nesu wae iki? Ya ben. Mbok sabar ngono lho, dadi dalang iki sing sabar. Sabar ya ana watese, agi kulon progoe ndek wates kok. Lah kuwi ndekku lho. Endi? Kulon Progo. Oh, ora ngono ayo. Kok endi lho? Kata-katamu ora jelas kok. Meng muni ndekku kok ndekku kuwi konotasine banyak. Iya. Kalau wae, sik ngeneng muni ndelok. Sik ngeneng kok ndelok kaget ngono. Yo. Ngandar-andar ngandoko ar
Dikendangi ngono kuwi ya kudune kuwi tanggap. Iya. Mas Denko, kamu mau ngapain sih? Kok ora jelas, Mas. Denko iki wong isinan nang ngerti kok iki ngopo? Dikendangi. Ah, isin apa kaya ngono kok isine jual mahal. Oh iya. Dikendangi sing piye ngono lho. Apa? Dikendangi sing piye ngono. Ah, lah kowe mau arek kepiye? Dadi niki jogetane manut kendangane. Dari kowe iki mbiyen bekas main anggo. Lah kowe nek anggo ora ngono kuwi ya kendangane. Lah kan iso dijukuk tariane saka nggo nanggo kuwi mau. Ya aku mau ora iso dijupuk e. Oh. Ngono anggere joget kok bingung, mulai awake dicilekke. Ora pengaruh awak. Siji kowe kabotan, loro ganggu sound system. Kok iso? Kok iso? Kowe iki nek joget wane kok. Tadi sok tukang ison iki golek iki swara apa to iki? Sene suarane jenengan kuwi lho. Apa aku? Tenan iki jane joget ning ora ketok joget. Sesuk iki sing marak nyuara iki rasah digowo. Lah apa? Ambung. Lah aku ora ngerti kok wis sing anu dalange kok. Ya, teruske malah ngrembug sound system barang. Jancane kowe ning ngendi? Jare kancane lak lagi gelem joget to. Iya. Ayo terus raine biru erem kuwi. Lah ngopo? Ayo kena imbase ngono-ngono. Ano? Arek kowe lobut-but. Ano? Kesamluk bokong. Ha iya, saking gedene ya. Iya. Ngono mak. Heeh, iki mau lali janjine pamundutan saka panjenengane bapak. Bapak sapa? Bapak Pocong. Sik to tak maca sik ora nyusu-nyusu. Yo saking Pak Alim Suryono iki lengganing Pontianak. Wo. Ning mbok menawa iki pas nedenge kondur terus kirim kagem kulawargane ana ing Sagan. Oh iya, minta lagu lali janjine sing nyekar Mbak Tatin. Yo. Wo, jebulono dite 100 sik Tin. Ki? Ya sini. Loh, tenan ora. Lah aku ngani joget kaya ngono lho. Nganti apa? Jogete kaya ngono. Lah didom wong loro. Ya engko Mbak Iin tak kaya aneh selape. Kowe ya ngungkuli lintah darat kowe. Iya.
Oh, di ya lumayan tak nang Islame Mbak Ora lho. Ayo wong ling ngrekoso. Kene gorene-gorene. Ling ngrekosoe bareng kok ming Slawi. Moh, pokoke di Domadil nyok tak kene ning Domadil. Iya. Ya kene gorene. Soko Pak Suryono iki. Sini nah. Iya, ya. Nyo. Wi dikeke wi. Wis aja meri ya, aja meri wis ben. Wis. Dadi penyakit. Ora, tunggu jajan bakso ya. Eh, kok sik di kei. Lah iki kepiye disuwek apa piye? Dijujuli kok ya. Jujul. Jujul 75. Pedus tenan. Mulane kowe iki lemu wong serakah. Kamu gar ora. Ya, lah ya nek kowe pengen lemu. Pengen lemu ya mana tau kaya aku. Kowe wis lawe. Hah? Wis lawe. Ya. Ya aja. Ayo jare kancane ben lemu ya kancane 75 wis lawe ya. Lumayan. Yo, matur sembah nuwun. Yo, dibacutke mak. Ya, ki saiki Mbak Lian. Yo, ki saka daerah Tlatah Kulon saka Kebumen no. Yo. Diaturi jumeneng monggo. Ben alon-alon noto ati. Ayo. Monggo Mbak Lian. Lian Sindu jenenge. Ya. Mula kowe mbiyen tak ganti jenenge. Lah kowe mbiyen ki jaman cilike jenenge Litia lho, Nak. Sopo? Litia. Litia. Iya, bareng gede aku Semelang. Kok Semelang? Nek gede kan cuk nek ditulis nek lanang kan upama jenenge Gatot ya Ki Gatot. Iya. Nek wedok kan Nyi. Iya. Mula tak ganti aja nganti terus jenenge kuwi ya elek banget e. Jenenge Litia nek ngarepe tambah inyi. Ayo dadi surasa dhewe-dhewe. Antil mutar ora. Nggih. Sugeng dalu Mbak Lian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Waduh. Kudu ajar kowe kudu ajar iki. Sugeng dalu. Kepriwe kabare? Nggih, alhamdulillah apik niki. Iya, wah suarane gedhem ya. Gedhem napa niku? Gedhem gedhi. Oh, gedhe. Gedhe, nek cara Mbak, cara Kabumen apa sih? Gedhe. Gedhe. Gedhe ya gedhe. Gedhe. Oh, nek cilik? Ya cilik. Oh, iya. Tuli wong Kabumen ki paling jujur. Nggih, Pak. Tulisane napa nggih diwaca napa? Persis kali sing ditulis, iya. Upamane pitik tulisannya pitik. Nggih diwacane pitik. Nek teng mriki wacane napa? Pitik. Napa? Pitik. Pitik. Padahal urupe P I T I K. Kudune maca tetep pitik. Nggih pitik. Nek wong yoja pitik. Nggih. Ha kuwi sing ora jujur ning kono kuwi. Iya. Tuli wong Kabumen apik-apik jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa nganggo O nggih Pak nggih. Sarwa nganggo O. Oh, iya. Upamane tenggene kula jendela. Jendela. Meja. Mejo. Sega. Sego. Kontal. Mencelak. Ya arep blusukne inyong ya. Tuli inyong ora iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane nggih. Ya seneng sih kaya kowe. Sing blusuk mung tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kaya kowe. Kaya ta. Nembak manuk, kuwi blusuk-blusuk, artine bunga kaya kowe. Blusuk-blusuk tuli nyenengake. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Wong dolan wae disenggoleki sing blusuk-blusuk kok. Dolan menyang mall, mall uangnya akeh, mulu blusukan ning gone wong-wong kuwi seneng, artine seneng. Iya, ngono ya. Heeh. Mbak Lian arep nembang apa? Napa niki nggih? Sing Banyumasan ya. Banyumasan napa Pak Dalang? Karo joget. Ya? Nggih. Iya, Pak Inje. Nggih. Ya. Tulis sing kendang ana sing iso. Sing kendangi Mas sinten? Mas anu susu anak-anak. Mas Mimi nggih. Mimi nggih. Mimi Denko. Iya. Mula bringose ketel ayo. Sok nganti gabres ora dilangi kan subur. Subur. Iya.
Nenek-nenek, mawi di bawah ini apa orang mbak? Nggih, makin nek mboten pas kali dipas nangge Mas Denko. Ya, wah Denko jagoan nek kon ngepaske. Iya, mangga Mbak Lian. Yo diaturke mbak. Raden. Raden Arya Warku ngeri mayang neng jaban rangka kono sinden apik mesti tak gowo no iya ki bian mayang neng gerabak iya Mbak Lian ki nyindani terus wah apik iki dijak iki dinggo menaikkan harga iya iya ngono ya dijak ra popo iki aku arep gowo presiden saka Amerika bo Amerika serengat opo Amerika serengat Amerika Serikat wis siap lagu Dawn of Soul waduh Don Ofsal niku kepripun? Dondong apa salah? Itu cilik-cilik. Iki areng gawa saka Batak. Ah wis konangan gawe. Lagune sluku-sluku Batak. Batak. Nggone topan kuwi. Niki nggih nyuwun sewu kula nek matur mboten saged alus-alus kados Mbak pake niki nggih, Pak. Ora apa-apa, aja kaya blekutuk-blekutuk lah pokoke. Pokoke ora ngapak, ora kepenak. Nggih, kan. Pancen kepenake ngapak. Ya, kaya kowe tulise ngapik kaya kowe. Wis ora sen gagas mbak-mbake, mbak-mbake iki nggih mbleku tuture alus tapi atine pating brosal ora karo-karo. Pating brosal niku kepripun? Kasar. Meletek ngoten. Lek men. Maksudnya niku kasar. Sakit ngoten nang. Lho kok malah sakit? Lah ngene niku pating brosal niku nek cara ngene kula meletek ngoten apa pripun? Atine ala. Atine ora apik. Wajahe pancen ayu-ayu ning atine padha ora apik. Nggih mboten nggih ayu-ayu. Conto niki kira-kira katin nggih lho. Rupane ayu tapi atine elek. Tuli ana duit 1 dijaluk 75 kaya kowe. Kancane diwene selawe. Nyata lamun satria jadi pati. Prakoso Praka Saka Kakung Luhur Abot-abotnya golek sandang badok Sandang pangan Kepripun pak Nek coro mbak kebumen sandang badok Nge Iya. Ora kasar pancen kok ya sandang badok. Iya. Nggih, nggih tengene kula nggih nek teng mriki luwe tengene kula kencot. Kepriwe iki? Nek tengene teng mriki kan luwe. Ngelih. Ngelih nggih. Tengene kula kencot. Wo, berarti nek ngelih iki nang nggonmu kencot to? Kencot. Wo, iya iya iya. Nek udut ngomprong-ngomprong congor. Ngomprong-ngomprong songor ki udut-udutan. Iya, ya manyan bener. Mari ngilik. Ngilik ki dalan gedhe kana. Iya. Mari ngilik dalan gedhe. Bedane akeh niku dadi kasanah budayane bangsane awake dhewe sing indah luar biasa. Iya. Surabaya ya beda meneh. Rek. Oh, Surabaya ki nek ngundang kancane ki rek. Oh. Aku tahu gaya neng kono tuku rokok susu erek disusu erek oke banget kok. Argo ngopo iki aku ngono. Niatku ki aku kan jaluk susu iki gayane kaya wong bojo kono susu erek. Malah digawe erek patang kotak kaya ngono. Iya. Mangga. Godek wa simbar. Caca. Jajah Yen ngantika Yen ngantika
katine wis sumuk to. Iya. Kuwi kaperbawan dit 75 mau. Ora tok balekke Iin sek selawe tetep kobong. Dasar satria prawira. Prawira di meja. Rama. Yo, gironge. Eling, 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 kula eling. Dunungane senapati. Joget ing ngono kuwi ora mung gak mikol po. Cah ra. Arepku sindhen-sindhen iki tak kon joget Banyumasan, Banyuwangen ngono kuwi meneh iso apik kok anggarane ming. Apa? Yo, mangga. Ayo yuk. Masa perang golek derek. Oh.
kendangane bareng mandek angel, Pak. Oh, Mas Denko ki pancen naleman ngene. Nggih mboten jane kula kula nek ngimbangi enom-enom ngoten nggih angel jane. Kepriwe? Ora apa-apa sih, ora apa-apa, Mbak. Pokoke kreasine pirang-pirang. Iya, jeneng sing seni kuwi berkembang kok kaya kuwi. Mungkin Denko tahu njuk anu ngendangi joget penari liyane dadi nganggo tung-tung gelek-gelek gelek-gelek kluthuk. Gara-gara sampean dikluthuk ora gelem dadi. Ngenjang main kompak kudune dipasna ya Mas ya. Dipasna. Belajar bareng ngono jenengan ngendangi nyong. Pokoke Denko maring Rika mengko inyong sing ngepasna. Iya. Dening jenengan sing ngepasna kan ku. Sing ngendangi Mas Denko. Kula belajar joget kali Mas Denko nggih sing ngepasna Mas Denko. Mengko mbangane bentrok. Dadi ne sing ngepasna sinten? Nyong, nyong kan dalange kudu melu ngepasna. Lah nek ora melu ngepasna ya nyong ya tuna. Tuna ya apa? Iwak. Iya. Ayo, Mas. Iya, Mbak. Ayo Mbak Ayu, Mbak Pras. Wow, sing nembang kowe Banyumas asli kok. Ciblek. Lah kayune ciblek. Iki ki sikik bapake. Iya. Ya. Kuradangan golek iseng latihan ping pindho ping telu monggo. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Mboten pas. Esuk dibenerna, Bro. Iya, aja kuwatir. Belajar bareng. Esuk dibenerna, Bro. Aja kuwatir dicocokna ya, Bro. Nyonge melu. Apa kok melu ora? Senengane. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Mawis tak aturake tono aja kokean sing werna-werna. Ya.